Sik gak ngerti aku iki. Arep ngentai iki, arep ngentai iki. Sopo sikat ngentai, cuk. Ayo Queen, sikat. Sikat. Ya apa tuh jelek? Wes, ya apa tapi kata? Itu. Tapi ya Min. PKP kok tak kamplengin lho ya, biasanya kan PKP-PK kok sok PKP. Lah iya wong telu kok gak iso no. Ya wiwine mudun sih. Oh iya, ya soke. Ya mudun no wiwin le. Ngerah ini entahi wong tua. Mau Mi, mau sopo mau. Iku gilkustik lho. Gilkustik iya anu atau pemain gila, gilga toh. Gila-gila iku tak santapi kok. Pemain iki gilga toh apa anu kibot itu aku ngikuti kok miang fan lu arek ne. Ya lah. Komen kai-kai barang. Eh nang sampean sampean iku lho Mi. Apa sih? Apa? Lah opo aku tak ngerti mantane sing kiwa malah-malah. Siram banyu raimu lo ya sumpah cuk. Ambil nak darangi wong tuwek sing iki lagi ambil nak liyane. Nah iki nesune aku adem. Iki mami Esti iki nesune api lo, nesu sak nguyuh sak gon-gono. Aku ning to padu karo papi Tomli. Ning mall njaluk iki. Gak iso wis wis kadungaken ngene kan abot. Iya to. Masalah tukune udah ning iso nggawane kabotan. Ngomong apa sih kon Feb? Cok gulung-gulung nguyuh ning ngene. Apa bos e? Era sempat aku ini gak ada kekuatan, tapi percuma masih ada sebelah penontonnya iku tap tap tok. Kok no se, ayo cepetan. Bos Jarot, ndi wae? Iya tok no. Eh paman ngetokno. Tok ning ndi lho? Ning jowo apa tok ning ngene iki GV ta, Mai? Nang cangkemmu. Ngono nesu-nesu ya tak lagi ngono nesu tak nesu nguyuh sak gon-gon aja ngono kuwi to Mi repot ning wong iki jan repote petugas sih wis damkare ra ngatasi lho Mi lan gak aja wis tak tono kabeh iki sultane rasa rasa sing sing genah ngentai ya ngerti aku iki ngerti lek mbek awakmu iki ya di challenge gak gelem masih kan ketua gak peduli aku ketua opo ha ketua model prain kok ngene tak ketua ya tak bakar omah iso suwe-suwe apa kok nyentai wong tak entai kon gak wedi aku mbek kon lan tuwek ambul lemah kakan lambi lu guys lan tuwek no iku mati bare ngene ya jumbare lak mati dhewe guys jen ben jumbar wong tuwek es ben sak mati nak kualat tak war bales iki kita lak nek sing tuwek disian sing enom biasae sing kakean mai to nak ngomongi ngotot-ngotot ototnya ning gulu sak kentol-kentol sikil. Bekerja keras cu sak kentol-kentol. Nak ngomongi ngeten-ngeten lho guys lho ya Allah ya Allah. Apa Pep emang kepesengnya gini betegelen katanya gak ngeten-ngeten nih gue apa cu. Tara wong sabar ini tara bebelen ngono kok Mi. Awakmu lembek wong liya mbok paido, mbek aku meneng ae lah bos sejak jane. Gak wani kalah kasta Mi. Ayo wis roastingen aku, nomormu lah aku duwe. Lah sing arep di roasting apa Mi? Iki sira enek opo-opo iki enek ing manuk tok iki nak belum. Tak awakmu. Sira enek gut manuk tok lho mikire enek gelem yo muten kuwi or titipan kok. Gak anu Mi, lagi anu adem ya. Yes, jalan, jalan. Loro sih lah, gak apa-apa Mi. Apa? Ulang mana Mi? Gak apa toh? Orang ngomong-ngomong Mami, ya Allah. Gigi dilari cik bajunya Mami. Jangan lupa di Deli Wafa Store, mantap. Jangan lupa di cekot bajunya Mami ya si, Deli Wafa. Jangan masuk, gak ada lu Mi, aku mau meningun lu Mi. Ini contoh-contoh penjilat. Feb sumpah Rek tolong Rek eh sumpah aku kate mangan Feb oh jangan ulangi sumpah aku dimuka temenan sakno uang-uang sing nonton iki lho sumpah Feb
Eh, sumpah parah, Rek, sumpah, Rek. Kok gak gue, Rek? Terus ben mati. Terus kok ada hek tok, hek kok diluk. Ngandak nih. Lagi nangis sor ya? Ora biasa ae aku. Ngentai wong modele. Lho, bukane awakmu biasa sing roasting wong, di roasting nang bae. Ap? Sing bali. Percuma tap-tap tok, karena dodono kekuatane. Lah iki gak enak sing ngirim singo sih tok, Mi. Ha, ya halu, kos halu kon suwe-suwe. Ngengkel nak diomongin ngengkel, wong tuwa iki ngengkel yo lagi mami iki lho. Ndi. Raketok to ngono iki sampean mi. Kita ngene ngeran kok to. Lah iku nilaine gak 40.000, Adik. Ngerti enggak? Lah pinten mi? Ya 30 sekian. Oh, mau kelo kok bobote ae singone kuru, kurang mangan. Emot lah. Singone kuru kurang mangan. Setelah vape percuma kan gak kena ngomong. Tok, ngerti enggak? Lontong diketok ngomong tok. Apa? Ini sampe nak mati no dijinan iki koyo yo. Yo. Tenan iki tahu ta. Nang omah ana kocok enggak, Beb? Lek ono apa tak kirim ono. Coba moco sik kira-kira. Apa biasa antara enek rai yo nggur iki omah loro ndek ngirung garing sik tok cek mamel. Oh mangkane kakek. Bebi, gak kru? Muka, bermuka dua, makanya awakmu si jine jorong garing. Si enam, wis tuwe, sebudek, kancene, Febri. Wis, kelopo-kelopo terus. Pedot-pedot, Mi. Iya, HP-mu ya dibanting, ya. Mi? Eh, kancene karepmu, Beb. Karepmu. Apa? Gak ngomong apa, gak kru, pedot-pedot, sumpah, Mi. Pedot-pedot, sumpah. Febri gendeng. Gendeng. Iya. Sumpah pedot-pedot rambut sih lo, jeroan. Demi Allah. Tenan nih. Ben, ngomong tua ini sih ngomong itu. Jumbar ben, ngomong ben pamit dewe. Soalnya ngomong terusan ngentai wong wih, ngomong tua ini. Ini gak tau ini gak sakit kental ini padahal ya kerungu.